Lah, iki mau ana pesen saka Pak Suparno sing ora iso dinyang. Iya, mangke pokoke nyuwun kutut manggung Pak Dalang. Nggih gara-gara Pak, mboten, nggih limbukan mawon. Jane pantese kutut manggung iki gara-gara ning gandeng iki sing nanggap. Lakon iso digawe kok. Apane gur kutut manggung. Angele sepira to yen sinden nganggungne kutut iki, Nduk. Ha iya ngono kuwi. Gampang yen yahene. Mila dumateng para lenggah kula nyuwun wekdal sawetawis kangge kutut manggung nggih. Nadyan to klasik niki pancen wektune rada dawa nggih ngentekne kutut manggung ning kula suwun panjenengan sabar. Kinten-kinten Bapak Ibu tasik telaten mboten midhangetaken kutut manggung. Tasik nggih. Suwantene sinten? Bu Kesi Rahayu. Alhamdulillah. Ya. Bu Kesi sing kepilih. Pilih luar biasa. Dan matur nuwun. Ya Bu, menyapa kepada teman-teman dulur-dulur iki lho. Ing laladan kene iki Rejomulya Karangjati. Ya, ya. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah Pak Dalang. Dalu niki dulur-dulur kula, Bapak Ibu, umumipun ingkang mirsani wayang dalu niki kok piyayi sepuh-sepuh sampunan setengah umur ngoten lho. Niki nduduhaken bilih niki adalah penggemar wayang tempo dulu niki. Generasi wayang tempo dulu. Nalika kula tasih imut-imut nderek Pak Anom rumiyin niki mesti sering mirsani. Nggih. Nggih to? Siapa Bu? Apa mbiyen? Dalam nalika kula tasih imut-imut, tasih alit ngoten lho, tasih cantik ngoten. Nek sakniki kan pun blegendong. Nah iya. Ora apa-apa, wong tentrem atine kok ya. Nggih. Bapak Ibu sugeng dalu, mugi-mugi panjenengan ingkang sami rawuh dalu menika mirsani wayang ngestreni tasyakuran wonten dalemipun Bapak Suparno sekeluarga, mugi-mugi tansah pinaringan katentreman lahir batin. Murah rezekinipun. Bapak Suparno sekeluarga anggenipun tasyakuran tansah dipun paringi gangsar lancar turah timpah mboten gadah utang. Ngoten. Matur nuwun sampun. Nggih. Lho nembang kok sampun iki ya ta. Oh, nembang nggih. Sing diteni kutut manggunge kuwi kok ya. Lah nggih to. Kaya apa? Lah mbiyen nalika nderekne Pak Anom iki rung kagungan putra. Iya. Saiki anake wis 4 enek bedane apa ora suarane. Itu ana wis ngowos. Malah asir kowe ya tak lem malah dhewe muni ngowos dhewe. Nek ya aku mang sore ya rada lara ati lho Pakmu. Ngapa? Saman jeling ora nalika Kresna karo Baladewa catur rembug mau rembukan ning ngarep mau. Seeling ora bantae guneme. Ya eling aku dalang mosok aku dalang mendem ya eling ngawur ae ora. Piye sing ndi sing ndi? Atiku ki kajejer sore iki kaya wis ngrantes keloro-loro no. Eling mboten Pak jenengan napa lek eling coba lek iso eling tembunge Kresna Baladewa ning Kresna wau pripun? Ning paron kon rabi ngoten papat ngoten nggih. Wah kuwi ning aku ya rada senut-senut lho. Ya Pak ya. Lah ngapa ta? Wong muga-muga kuwi mung sekedar ucapan ning panggung dialog wayang, aja numusi ning sampean karo aku. Ngono lho. Sampeyan lak ora ngerti. Lakon niki lak sing mundhut ki Pak Suparno. Nggih. Dadi sanggite omongane Baladewa karo Kresna kuwi ya pancen sanggite Pak Parno. Ngono kuwi. Dadi aja nyalahke aku lek arep nyalahke Pak Parno. Mesti rawani nyalahne mergo kowe wis dilunasi kok. Ayo. Ya wis. Dadi hiruk pikuk di dalam pakliran iki ngono kuwi. Tak lek nyampluk aku mikirku ngene lho. Kok dalange kok muni ngono ya? Kok seakan-akan sampean iki kaya dadi Kresna ngono njaluk dirabekke ngono lho. Sore mau ngono kuwi sing tarasake kaya-kaya dalange apa Jojo ngono kuwi to Pak sampean njaluk tak rabekke meneh apa piye to Pak? Sampean ki kleru. Nyuwun prisa karo piyai kene. Lek kalih Mbah Sukron pun ngertos nggih. Mbah Sukron Suwanda ki elek-elek ya, kok elek-elek. Ki apik-apik ya mubalek kaya.
Mubalek tukang nuturi piyai akeh kaya haji. Mula nurun ning anak ya sak bisa-bisa ya dadi bocah sing apik. Aku arep sampean omah-omah lek pirang tahun pisan? 15 tahun. 15 tahun kudune watakku piye lak ya ngerti to? Apal. Apal. Saiki buktine kapan aku njarake wong wedok liya yen nenek sampean ora tau guys. Ya lo. Iya. Wong setia kok ya. Ah iya. Ya wis aku tak totok goblok wae. Mboten nggih. Pian. Nggih. Mang nganggungne kutut, Bu. Ayo, Bu. Iya, klinane nganggonge kututmu ya. Lah, ngono kuwi. Wong sing ngersake Pak Parno kok iki kok. Ora. Mangga. Pripun Pak, benten apa mboten kalih riyen swantene? Sami. Alhamdulillah tetep ungkul. Lek Jawa Timur mriku enten son horeg, sinden horeg nggih Bu Kesi niki. Pancen suarane wah kaya ngono kaya ngumbulke tenduk. Ha iya kaya ngono. Jamune. Heeh. Sampeyan gak ngerti to? Apa? Sampeyan saben dina karo aku kan yo ning omah bareng wong loro. Ning sampeyan kan ora ngerti caraku piye ngrawat swara ben tetep awet kenceng sisek ngono suaraku ki. Ndak ngerti ta sampean? Kencur ta? Utuh, kuno kuwi. Lah apa? Kumkuman anak kidang. Lek rekoso men neng Golek. omah ngakur kowe ora kumpulan anak kidang. Apa? Kumpulan anduk ora. Lho, omahku kan cedhak Taman Juruk to, Pak. Cedhak Taman Safari niku lho Bapak Ibu. Taman Safari Juruk kan iku kathah kidang. Kula rek kae lek minggu-minggu nggih kali anak-anak ndolanke anak-anak kula teng Taman Safari ndelok kethek, ndelok budeng, ndelok ulon, ndelok gajah, ndelok truwelu. Lah enek kidang anak kidang cilik ngoten niku. Kula kalih pengawase muni ngeten, Pak iki kidange nyuwun tulung nggih, ajeng kula napa tumbas ngoten. Niki mengke kula tumbas ajeng damel kula jamu ngoten. Oh nggih Bu Kesi ini regane larang lho niku Bu. Niku lek konangan polisi Taman Juruk mengke diseneni ning gandeng panjenengan sinden kondang. Monggo Bu, kula angsali Bu. Nggih. Akhire sampeyan ngerti to? Kidange tak gawa ning omah, ning manjaten tak kurungi. Sampeyan pas sareawan ngene, anak kidange kuwi mau to terus tak godhog ning mburi. Iki omong apa ngono ya. Di rumah nek duawane semono ora cetha arahe ora. Sampeyan ora ngerti, janjane sing apik malah iwak gajah. Ya to. Nek golek gajah sing wis mati ning aja dipateni. Mergo gajah ki simbole kejujuran. Mula iklan anggere kok ngangge gajah mesti jujur. Mergo iklan liyane ora ana sing jujur Bu Kesi. Contone kae apa jenenge sing jenenge kopi kapal api kae. Dibuka ora nek kapale. Ngono kuwi ora jujur. Kaya ngono kuwi. Terus? Lah liyane akeh nek sing jenenge gajah. Wah, kuwi mesti jujur. Contone apa? Iklan sarung cap gajah duduk. Kuwi lek sarunge kok buka, enek telalene kuwi. Ayo. Ya, tralemu dhewe. Ya Bu. Berku Rasa
Kek Bu. Ngono. Kempul ngon nembe niki. Ayo. Apal iki genah penggemare Pak Anom Surata iki ayo. Ya manggung Bu Kesi ya. Hop aja kempul sik. Para lenggah, para penonton sing apal bareng. Kempul ngun ben muni makguk ngoten niki kok. Yo, Jiro Lu. Boleh. Oke, dhewe terus mangun maling mending ngono ya. Ya. Tanduk ngun. Nek tanduk terus sing gak kuwati aku lho, Pak. Ha sing lanang karo tundak tanduk tundak sing wedok kuwi lho kesel ayo. Lah iya to, kaya ora ngerti ya. Nggih. Lho piyayi kaya ngono. Arek kaya ngene arek golek sing kaya apa ta Pakmu, Pakmu? Aku nyapa, aku wis anteng lah, wis tenang mesa balik rono neh. Yo, kaya ora kelingan wae. Yen ana bintang tamu ayu ngono kaya jaraki wae. Ngene kan asline atiku ya senut-senut lho, Pak. Loh, lek sampean atine senut-senut, aku malah seneng berarti jenengan cemburu. Mongko cemburu artinya cinta. Lho, ngono kuwi. Buktine cinta apa? Lho, segone metu. Lah kuwi lho. Ya lah, ladene kaya pinter men. Ngerti lek senengan kula niku teng mriki sego pecel, Bapak Ibu. Lah Bu Kesi apa-apa seneng kok ora lumpa, seneng kok. Eram. Ya. Mangga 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 Lanjut Bu.
Gandeng penontonnya baik sekali dan sangat sopan. Yo Bu Kesi, sugeng lenggahipun para penonton sedaya. Bar kuwi sing nonton nyauri, Pak. Nggih, ning sing bareng. Apik ngono wis to, tak jamin. Ayo. Sugeng lenggahipun para penonton sedaya. Jan kaya wong genduren. Ayo. Apik nggih. Penonton kene nek apik men ra umum. Ayo nggih. Jos. Yo masuk gending Bu Kesi. Ya. Penonton kene penonton yang budaya ngerti karo seni. Saiki kula lempar teng panjenengan Bapak Ibu sedaya kemawon. Mboten mriki tok lho, mriko barang nggih Bu nggih. Jenengan sing ajeng piyambak mencap-mencap tak ambung pisan ora. Dadi sing yo niku sinden kabeh, sing yo kabeh penonton yen kersa ngoten kula dongakne putra-putrine soleh solekah. Kersa nggih Pak Bu nggih? Oke, yuk sinden, yuk kabeh penonton. Jiro lu. Iya. Ben ora gosong diwalik. Sing yuk penonton, sing yuk sinden. Jiro lu. Wis aku wedi dhewe to, Nduk. Ayo apa? Ndelok bal-balan nih. Ayo api ndelok wayang bal-balan pokoknya kalah. Ayo. Yo coba. Nana. Nyata sinden kendel saya ngene. Kutute Pak Parno. Ayo, ayo. Sapa ngerti mulih gawane kayu? Ayo. Nunuk netrek. Ayo. Ayo Bu Kesi, wani ora? Ayo. Wani no. Ayo, milih ndi? Antarane kutute Pak Parno apa manuke Pak Parno? Milih ndi? Boleh kabeh kuwi ora. Mosok Pak Parno duwe manuk. Lho, duwe ora. Wis ta ora masalah tak izinke karo Bu Narti wis ta. Iya. Nah. Iya, Bu. Manuke Pak Parno bergas. Ata omben.
Suparno jenengan wayangan lho sing iso dadi penggirong wong sak lapangan. Ayo. Tenan iki. Ya, saya ganti mangan. Ayo. Pakan Kon dhuwur, Bu. Ora cengkoke iki lho. Kok aba wae? Kok dhuwur, Bu? Kok miring, Bu? Jenenge gendeng apik lah ya ngono ki ben enek variasine. Kon dhuwur cengkoke saka angkatane kon dhuwur, miring itu tegese minir ngono kuwi. Sampeyan mari asosiasine iki kotor. Ayo, aja dimpet lho. Salah ya ora batuti lho. Ayo. Hatta Bapak ingkang nembe ngerokok sanding bundang asmane sinten Pak jenengan? Nun? Pak Kademin. Ya Bu Kesi. Kutute Pak Kademin. Ayo, nggih. Enggak mang ngerokok mawon mboten napa-napa. Mama, aku kutute wong tuwek. Lah, ora apa-apa ben hidup malahan. Ayo, nggih. Ora masalah wong jenenge piyayi. Kutute Pak Kademin nggih. Kalian niku lho anu lerekane bisa ditutup to Pak nggih mriki ketok. Ayo, ben ra lembab rumasane. Ya, Bu. Ora tekan atiku. Kutute. Tekan aku. Kutute aja manuk kutute Aku Pak nyawang Kademin. priyine wireng ku lho, Pak. Masa aku mbok nganggo kutute Pak Kademin. Lho ora apa-apa nggur tembang sapa ngerti. Lho, engko terus Pak Kademin penggali seneng nglumpukke dhuwit, nglumpukke anak putune wayangan Cahya Kuntadi. Oh. Non. Wes ra sida kutute jenengan ngoten. Didongakne malah penak nonton. Ayo. Pak kaya ndingi kae nanggap wayang Pak mboten kula son herek mawon. Halah wis tunggale nggih. Rapopo nonton rapopo, apa artinya pertunjukan wayang tanpa penonton? Ayo, nggih. Tetep Pak Kademin. Kutute Pak Kademin mungker ana pakan senggak barang to Mak. Iya no. Banter-banter ae sesuk prei ya Dek. Seprei ya saya. Ya, Bu Kesi, telasnya Bu Kesi.
Muga-muga lantaran Pak Suparno anggene wayangan terus ya dicaosi tembang klasik ya remen piyayi kene. Muga-muga bar iki iso nular-nular ning kiwa tengen kene, piyayi kene do kersa nanggap wayang. Ah, ora penak nonton. Ayo, ini ya penting kok penonton iki penting kok. Ayo nggih. Yo ngaturake sing klasik luwih dhisik. Nyuwun karo sapa? Nyuwun pambiyantu coba kaya apa karo Mbak Birgita Ayu luwih dhisik. Mbak Birgita kon nembang apa? Sing alus, sing kepenak upamane langgam ngimpi. Wah, apik kuwi. Heeh, apik luar biasa. Nah, dianto biasane Mbak Birgita iki rada pencilaan to. Nang kene disetel rada alus. Ngono suatu saat ben ora juarai men ora mboseni. Wah, ya, kaya ngono. Ya Mbak Bir. Jumeneng Mbak, coba kaya apa? Duduk, duduk. Piye, Nduk? Sehat ya, Nduk? Sehat. Sukune pun pulih. Nggih tasih linu-linu sekedhik, Pak. Oh, linu sekedhik. Ngopo to? Kuwi ngopo? Kejadiane piye? Delereng, Pak. Dilerengi basa ngendi? Delerengi apa ya, Pak? Ning ngene aku tidak hati-hati ngono lek pas jalan, Pak. Nereng-nereng to? Nggih. Oh, delereng. iya. Sing kok pikir apa kok iso nganti tidur? Boten. Keseleo, Pak. Aku nitene bolak-balik lho. Mbiyen nalika Apa? nang Ngawi kuadungan kae sikilmu ya nganti cilaka. Wingi tiba meneh. Lah nggih delereng niku lho, Pak. Ah ya mula lek anu ki lek mlaku fokus ke depan ngono kuwi aja mikir rena-rena. Mergo sing kok adepi ning ngarepmu ki dadi bebaya apa dadi nugroho ki awake dhewe lak ya ora ngerti to, Bir. Nggih. Nah, Leres kaya niku, ngono Pak. kuwi. Nah, ya mula sing ati-ati kuwi nggih peringatan kangge jenengan. Ora mung bab sikilmu, klebu tanganmu sing ati-ati, Lah, mripatmu sing ati-ati, irungmu sing ati-ati, lambemu sing ati-ati. Kabeh kudu kebak ngati-ati, ngono kuwi. Paham? Paham. Lah ya kaya ngono kuwi. Mergo lek ora waspada ora ngati-ati sosok malah bilaini karo awake dhewe. Lek mbiyen ki sing bilaini ki omongane wong saka tutuk saka lambene, saiki jaman medsos niki sing marai bahaya ya kuwi jentik jari-jarimu kuwi sing marai bahaya. Betul niku, Pak. Sing ngetik mendina ngono kuwi tanpa nyinau menyimak apa adegan keseluruhan roh komen dan lain sebagainya akhirnya dadi bentrok dadi dredah munggah ponco bakah ayo Biasa kula niku, Pak. ayo ngono kuwi ngimpi ya Nduk Oke. oke coba sak balane nggih karo nyuwun pangestu karo Budewarti sik dilenggahi alhamdulillah Pangestu Budhe. Nggih. Meniki adiknya tadi sampun pulang, Pak. oh Mbak Tias Nggih, Dik Tias. nggih pancen yo Ngantuk. sekolah nggih sekolah nggih nanu Ngamber ing bebasan tanpa
Tembang menika ugi kula aturaken dumateng para pamirsa ingkang kepareng monitor wonten ing Kuntadi Channel. Suwi ora disenggol ya, Truk. Nggih, para tim biru, Pak Joko Warsito, Mbak Anin dan lain sebagainya. Nggih, saking niki dalem kasusenan Pak Wijianto lan ugi Widodo Ketipung, ayo Prabu Cakrawangsa, Pak Sunyoto Bianto, nggih, lan sedaya kemawon sugeng laras. Ya. Nggih, ngaturaken sembah nuwun kagem bapak-bapak, mbah-mbah, mas-mas, ibu-ibu ingkang tasih lenggah nggih to, Pak. Nggih. Jan ibu-ibu niku kuat lho, Pak. Tasih kuat pola niku hebat. Pundi? Lah niku, Pak. Mbah-mbah niku, ibu-ibu niku. Jenengan daleme mbulak ombo mriki napa pundi, Bu? Lho mboten. Sumberan. Oke lan mriku, nggih nggih nggih. Bot-abote. Nggih. Bijing mboten masak, mboten umbah-umbah, mboten napa ngoten nggih. Nggih masak, Pak. Bablas niki mangke nggih. Mboten sare nggih. Bablasan. Ayo, wah luar biasa. Hidup wong wedok, Pak. Ya hidup wong wedok, ayo. Sing pancen sing iso menghidupi wong lanang wong wedok, ayo. Katungkul ngumbar gagasan Nono satamah kinawa monggo Mbak Birgita sak langgamipun sing nyemek-nyemek. Ayo. Kekaos. Nyimak Mas Petruk saking bumi Bung Karno. Nggih. Sembah nuwun sampun paring panglipur nggih, nggih. Tertanda Ki Mujianto. Nggih. Ya, Bir.
Matur nuwun Mbak Birgita Ayu Setiani. Nggih. Coba Winong Nawangsih. Yo, nang iki. Aja dicepot kacamata wae ngono ae. Ben ada variasi baru ngono. Berkacamata kita piye ngono lho, Nang. Kenapa, Pak? Kenapa pakai kacamata piye itu piye? Loh, tegese ben enek bedane lembendina nyawang awakmu dan awakmu ayu kan susu enek bosene. Ning ketika pakai kacamata kan ada suasana baru ngono lho. Maksudnya Oh iya. paham? Iya. Ah, paham. Ini saya berdiri ndak, Pak? Ya berdiri no. Sinjen nom terus ya dedeke ya entuk, pawakan entuk, jarike ya apik. Ayo. Ya berdiri ya eman-eman. Kuntur Bude Wati. Ndherekaken Bude. Nggih sembah nuwun, nggih nggih. Mugi-mugi sehat panjang umur Bude, nggih. Mbak Rini matur nuwun Mbak Rini nggih. Nggih sembah nuwun nggih. Ate nggih. Mbah nuwun nggih ndherekaken ngantos dalem mugi-mugi lancar wilujeng mboten alangan setunggal menapa. Nggih. Saya ganti karyane Piyayi Tulungagung. Nah, Ki Sun Kanda Widodo. Hah? Siapa itu? Siapa itu? Loh, piye to iki? Asline Pak Sun Sahri yang KTP. Ning dadi rena-rena mergo ya Piyayi kondang kaya ngono kuwi. Angger ana Ki Sun Gondrong ngene gampang. Ya, ngono kuwi sebab kaya apa? Memanik. Iya. Langsung aja ya, Pak. Oke, siap. Langsung boleh. Coba ya. Kan udah jam segini. Maksudmu apa jam segini? Iya, maksudnya kan ngemeni wekdal ngoten lho, Pak. Gimana wekdal apa maksudnya? Kan udah jam segini tuh enaknya langsung aja. Oh, njaluk kamu senengane langsungan toh. Oh, oke. Ora apa-apa. Langsungan biasanya ra suwe malah. Ayo. Lho tergantung. Maksudnya ki ndang tancep kayon ngono lho maksudnya. Tergantung, Pak. Tergantung apa? Tergantung Mas Nopal nanti ngendangnya dibaleni berapa kali gitu loh. Oh, sing murba Mas Nova. Enggak. Oh. Iya, kok enggak. Oh iya, boleh. Nggih, memanik ya coba kaya apa, Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih karyane Piyayi Tulungagung sing nembake ya Tulungagung. Nah.
diaturake dadi dikomplite terus. Nggih, kangge para pinisepuh ugi diaturake, kanggo para sing setengah baya ya diaturake, sing ala kekinian generasi Z ya tetep dilantunkan. Komplit. Monggo dipun aturaken ayang-ayang, yuk Cok Madangkara jajos. telu iso nggebrak suasana. Ayo, Pak. Pancen elok temenanan nggih.